Seniwatine iki pira? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ekor Mbak Nah. He kebangetan urip iki ya Pak saben dina bojo roh saati wong ngaran saumpama bojo eling rikala semono lek ngundang wong edan-edan iki ada kanton riwis wanci ratri saiki nyatane oleh amplop wong ngaren saumpama mbok ya kawang nasibe anakku namung selingan iki tak rewangi nyambut gawe esok mulai bengi ya Pak profesional model dia saiki kowe tega kena angun jati Mbak Wilis sapa sing radeningan yen sliramu ninggalke awakku Mbak Yuli kone kena tega aku nanging aja tega karo gendaanku tega tenan sliramu so ijem kok kepinteni masuki nganti teko saprene durung rabi kebangetan urip iki saben dina bojo ngrusak ati wae ngaren saumpama mbok ya eling nalika samono udan katon grimes dirandri ngaringan tangis sumendal mayang atiku yen nyawang nasibe anak tak rewangi nyambet gawe esok mulai sore saiki kowe tega tegal angon cantik apa wis dadi nasibku yen sliramu ninggalke awakku kowe tega nablaku nanging aja tega karo anakmu tak rewangi
pancen wis nasibku yen sliramu ninggalke awakmu kowe kena teko aku nanging aja teko karo anakmu semono nalikane isih narayana ora kelawan narimo kabeh mau lalakone urip iki mung karing rasane ayo rup bebasane tepung gelang mrono mrene tansah kekurangan murip bisa kasembatan kanggo sangu nek urip bebrayan kabeh mau lalakone urip iki yo ngene rasane marang sapodo padane bimen bisa ayam tentrem urip kepenggelan rono mrene tansah kekurangan tak upaya urip bisa kasembatan ayam tentrem anggone bebrayan kabeh mau lelakone urip iki mung karing lakoni tak upaya urip bisa kasembatan kanggo rukun nek anggon bebrayan men jane tak kene gendeng lho men kemang gek dadak dadine narayana kemang lho men